Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing konco-konco, pripun kabare? Bagaimana kabarnya? Semoga semuanya sehat ya dan masih semangat. Nah, konco-konco, dina iki sinau basa Jawa bab ukara pitakon atau kalimat tanya. Nanging sadurunge sinau, yuk dedonga bareng-bareng. Berdoa bersama-sama membaca Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga ilmune manfaat. Nah, konco-konco, apa iku ukara pitakon? Apa itu kalimat tanya? Ukara pitakon yaiku ukara dinggo nakokake sing pengen dingerteni lan butuhake jawaban. Jadi kalimat tanya itu kalimat yang kita gunakan untuk menanyakan sesuatu yang ingin kita ketahui dan biasanya membutuhkan jawaban karena kita bertanya. Nah, ukara pitakon diwiwiti nganggo tembung pitakon lan dipungkasi tondo pitakon. Kalimat tanya itu dimulai menggunakan kata tanya dan diakhiri dengan tanda tanya. Tembung pitakon utawa kata tanya itu adalah tembung sing dinggo takon, kata yang kita gunakan untuk bertanya. Tembung pitakon itu kata tanya. Apa wae tembung pitakon iku? Siji, apa? Kanggo nakokake arane barang, kewan, tanduran lan sak liya-liyane. Jadi, apa itu digunakan untuk menanyakan barang, menanyakan benda, menanyakan hewan, dan sebagainya. Sing keloro, sopo atau siapa. Sopo kanggo nakokake wong utawa jeneng. Jadi siapa digunakan untuk menanyakan orang atau nama orang. Nah, sing ketelu, konco-konco, kapan? Kapan kanggo nakokake wektu? Iso jam, iso dina, iso bulan, taun lan sakliya-liyane. Jadi, kapan digunakan untuk menanyakan waktu? Bisa jam, bisa hari, bisa bulan, bisa tahun dan sebagainya. Sing kepapat, kepiye atau bagaimana? Kepiye kanggo nakokake cara utawa kahanan. Untuk menanyakan cara atau keadaan. Nah, pitakon salajenge nomor 5, piro, berapa. Kanggo nakokake cacah utawa jumlah untuk menanyakan jumlah benda. Nah, sing keenem, ing endi utawa ngendi, di mana. Kanggo nakokake papan untuk menanyakan tempat. Sing kepitu, kena apa, mengapa, kenapa. Nah, kanggo nakokake sebab. Nah, untuk menanyakan alasan sebabnya apa gitu. Nah, kuwi mau tembung pitakon kanca-kanca. Saiki tuladhane ukara pitakon kepiye ya? Tuladhane ukara pitakon atau contoh kalimat tanya. Nomor 1, nganggo tembung pitakon apa. Apa basa kramane punapa. Contone, apa sing digawa Bayu kae? Nah, nek nganggo basa krama, apane diganti punapa. Sing keloro, nganggo sapa. Basa kramane sinten. Sinten asmane bapak. Nah, sapa sing juara lomba melayu? Kuwi contone. Sing ketelu, kapan. Basa kramane padha, kapan. Contone, kapan Banyu menyang sekolah. Kapan Banyu berangkat ke sekolah. Sakteruse nomor 4, tembung pitakone kepiye. Basa kramane pripun.
Kepiye carane gawe layangan iku? Bagaimana cara membuat layang-layang itu? Sing kelima yaiku nganggo tembung pitakon pira, basa kramane pinten. Contone utawa tuladane, pira regane buku gambar iku? Sing keenem nganggo ing ngendi utawa ngendi, basa kramane wonten pundi. Tuladane yaiku ing ngendi Wati sekolah, di mana Wati sekolah. Nah, kuwi mau tulodo ukara pitakon. Nah, siji meneh kanca-kanca sing kepitu yaiku kena apa basa kramane kenging napa. Nah, tuladane utawa contone yaiku kena apa Wati ora menyang sekolah. Nah, kenapa Wati tidak berangkat ke sekolah? Nanti jawabannya karena. Nah, pakai kata karena di depannya atau nek bahasa Jawa amarga, amargi. Nah, iku mau kanca-kanca tembung pitakon, ukara pitakon lan sak conto-contone. Sampun paham nggih? Nah, matur nuwun kanca-kanca, mugi-mugi ilmune manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.